pagelaran jadilane Prajaga Nindra joget rapak sarwa sigra solah bawan ning katon sigra larase aku karoso mancing dadi ya sasmita mugi ya tansah kuntara jadilane Prajaga Nindra. Pagelaran jadilane Prajaga Nindra joget rapak sarwa sigra solah bawa ning katon sigra larase aku karoso mancing dadi ya sasmita mugi ya tansah kuncara jadilane Prajaga Nindra. Yo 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 Kuto budaya Putri Prajaga Nindra Kampul prakodo siyata paraga kang miwiti beksa kakahing logo beta satriya mrengge beksa Prajaga Nindra. Prakodo siyata paraga kang miwiti beksa kakahing logo beta satriya mrengge beksa Prajaga Nindra. Putri Prajaga Nindra Bunda budaya karaan Sidomaya sak jose. Saking Bangiraja sajroning kutha Ngayogyakarta antar beni ing budaya kita Prajaga Nindra kuntara lan rembaka monggo monggo para warga mirsani kanthi sekeca kawula amung sadharma keluri budaya bangsa kita. Saking Bangiraja sajroning kutha Ngayogyakarta antar beni ing budaya kita Prajaga Nindra kuntara lan rembaka monggo monggo para warga mirsani kanthi sekeca kawula amung sadharma naluri budaya bangsa kita. Ayo ta.
pelan wae. Koyok tua mas.
Gajah Kanindra. Asli loh. Braga, Braga. Iya, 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 iya. Ayo ta, ayo ta, ayo ta. Ayo, ayo. Ayo Des. Wayahe sapa, Mas? Yo, kucingane sih Mas, ono kucingane. Yo. Oh, inci sumangga. Bele-bele yuk. Yo, Ayo, ayo. Kasih jalan Mas, ayo kasih jalan, kasih jalan. Yuk. kasih jalan yo, kasih jalan yo. Dono Sewakana Raja Muda ing Ponorogo. Iya yo. Siyaga ing yuda kelawan Raja Rai Singa. Iya yo. Asta pusakane Pacut Kyai Samadima. Raka sing tuku Yo. Singa Bareng. Oh ya, Iyo hae. Iyo hae. Iyo hae. Iyo hae. Tanah saya rame. Iya yo. Iyo hae. Iyo hae. Iyo hae. Iyo hae. Padha sakti kakarone. Ayo ta, ayo ta, ayo ta. Yo. Aktor musisi. Mak Gun. Iya. Kasih jalan yo, kasih jalan. Yo. Bangun, bangun. Andes, komen.
boyoke kena. Kurang ngombe kampute. Ya. Sorry ya Pak D. Dirapi sih. Ngeces. Ngeces. Ces. Kelompok. Ya. Ya ya. Rasamu kempeng kok. Alah, kleru sithik. Rapopo. Sithik kok gur sithik. Oh, padha to. Nggon aku urung e. Padha beta ya. Bar iki beta. Ngopo to, Des? Klomo. Alah, mau dipempesi kok ya. Lambene dhewe. Ya, ya. Ya, ya. Cepet. Rasa dipaksa nek keju. Ya. Butuh sandaran. Ya. Ya ya. Iki ya ketularan. Iyalah. Ya. Ora tekan lek. Cendek kok ya. Ora. Milih sing dawa kowe iki. Ayo iki. Ora, berarti sampean dawa. Ora, biasane ngene Mas Danang ke dawa-dawa lho. Endi? Biasane. Lagi cepet e. Oh, saja emang keret. Ngomong Mas Danang kae. Oh. Ayo pedot. Ayo. Nek mlaku pirang-pirang ya sajake dibagi-bagi kok ya. Iya. Diketrok. Siap. Nggih,
Alhamdulillah tak mimik riyen Bu nggih. Pamit. Ger. Enak. Ayo. Ayo wis kene ae apa Met lah. Kene ae. Men kena sinar matahari ki lho untune tambah meling-meling lho. Aku tambah ireng ya. Ben tambah glowing. Kaya Tambah glowing. cara urung, Bu. Pun. Malah kepeprek iki. Ki aja panteng-panteng lho gulune Ora. keteke. Sorry nggih, Pak. Ngawur ae kowe. Nggih. Ayo salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah. Muga-muga sing nyauri dina iki mlebu surga. Allahumma Lancar rezekine. tentrem ayem, Sehat selalu. Amin. bahagia selalu. Wisap wae kudu jas. I love you. I love you apa gundulmu tekan I love you. Mbah iso I love you. I love you. Mbah ndi. Niko sing nggo kodhong oren. Oh, Jawab no. you. Sip. Sip ngono. Oh, keliru. Sarang beo. Oh, sang manuk hiu. Manuk heung. Ngaup. Manuk. Ya wis ki acarane apa, Mas? Jen niki tasyakuran. Nggih. Oh, merti dusun. dusun. Jeh. Merti. Kok salah terus tuh aku ket ngomong. Merti dusun, Met. Jeh, merti dusun. Merti dusun, muga-muga menghilangkan Sukerto, Met. Nggih. Iya to, biasane Jeh, ngono kuwi to. nggih, merti dusun Karakan 2026. Ayo. Saguh ora mingkuh hambuka mulyaning praja. Atos ning prodane menika Topo. dados muga-muga dadi apa Met? Sampeyan sinten? Aku iki buta Met. Saking pundi? Saking kidul ngono kuwi. Aku bar saka jeding. Napa? Embere pecah Met. Mergane ana sing gendruwo mlebu Met. Ora apa-apa. Ae wong ning mburi Met. Oh, repepeh. Ya wis alhamdulillah Met. Ayo, balik meneh sarane, Met. Wis, saiki ana ciwi-ciwi, alhamdulillah, Met. Jangan salah ini ibu-ibu semua tapi semangatnya muda. Wah, rumahnya muda ini wis Niki saking niki 85, 86. swidak ji, swidak 4, swidak 5, swidak 6 itu. Nah, Paling enom ya iki ya, Met. sing ndi? Kowe. Kowe. Kita Piro? termasuk 17. 17.245. Wih, lah, kuwi abad kepiro? Kok waduh. Lah ya. Nek ana sing mbok sing paling galak ya iki. Sing ndi? Iki Oh, paling galak iki jenenge. Pokoke anggere semirang blonde iki galak. Biasane ta. Nah, biasane galak. Lah iki blonde ya. Anak aku cocok orang bola, Bos. Apa lo? Bola. Pak Haji Beki. Kita tim biru. Iya, kita tim biru. Les yo. Mana? Nyel kowe. Nah, itu blonde itu wih nganas itu. Niki walang kliwi nganu iki. Bila Anda kesakitan, saya bawa dokter. Dokter apa? Enggar iki. Dokter enggar ae ya. Wek semprot aku ora ngono lho. Ayo. Aku ki meneng kepanasan. Iya. Aja tak karang tak tutupi ndak kena malaria. Kok malaria kuwi kok? Lah piye to? Kuriman. Kowe nek mau kena malaria cok kekaring kok. Oh, aku nek kemperkian kae. Aku nek kena malaria sing tak karingke ora awake ya. Apa nek? Untune. Oh. Jadi meresap cahaya. Oh. Jadi pas bengi sompan ngene Mas. Oh, bun-bune ngene. Kebut. Idone. Jeh. Heeh. Alhamdulillah. Ada foto Mas? Nggih. Kene Mas. Kene to Mas. 1 2 Bakat mau to. 3 4 5 6 7. Thank you. Cangkeme aja ngono. Tiba to. Nah, iki piye? Sing apik sik. Sikile kudu ngono Kurang kuwi, jejak, Des. Mas. Andes. Kok mambu GPU to? Kuwi iki mambu GPU. Lah aku kremason. Andes. Dalam. Nggih. Iki ngopo? Ha iki jarane tiba. Kok iso? Kok iso apa brongos ngono? Ya asline dokter ya ngomong ngono kuwi. Aku wis periksa bola-bali Pak Dokter. Tak periksake untune kula niku wis saking ganase. Lah kok iso? Tak behel ragem jepot terus kok. Oh lah wis. Wong tak kandhani iki rasane aneh. Aku disolusi wingi terakhir, Met. Apa kuwi? Dikon ngekrek Ngekrek apa nih? untune kon be. Dikrek ngono. Dikrek. Ora Ya, wompok kowe medlep malah. kabeh. Jeh. Wis. Pokoke Apa? maju-maju ngene iki ya. Apa? Ndek kelebihan to. Aku ya maju ya merongos ya to. Lah iya. Apa Pak benar masa. Yuk. Ayo rapikan. Ayo. Belok siap iki. Siap gerak. Lungakan mulut saya. Oke, ya.
Baik. Berdiri. Satu tumpang hadirnya untuk panjenengan sedaya tentunya berbagai macam bajunya pink. Tentunya ada biru-birunya. Ada manik-maniknya. Dengan situ tumpang hadirnya untuk panjenengan sedaya tentunya aja banter-banter. Entek suara. Kandhane Nek kebanter entek ya. alon. Baik, yuk tentunya dikasih tumpang hadirnya. Yuk. Siap. Ayo yuk. Yuk ngatemi. Kang, ayo Kang maju. Ngatemi angel ayo mi. Kok ngatemi kuwi? Ngatemi Sukidah ki ancen angel. Lek paijah ngono kuwi. Paijah Turiman bareng. Turiman lanang kok. Lanang. Samini bareng. Sarimi barang. Samiri. Jelly drink barang. Kowe iki nyebut Pak. Ya ayo. Ayo Arwah. Berdiri. Yo propanito do tandur larian supaya tandure larian prapatan. Ayo para ibule patun ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Awe bisa kani aja nyepelekake. Agar bisa adus nutupi SPDT. Yo para wanita do tandur larian supaya tandure larian prapatan. Ayo para ibu matun ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake kabeh bisa apik nutupi SPDT. Ya hut. Vale hut. Yuhu. Yo piye to? Ora oleh guyu, ora oleh guyu. Siap gerak. Siap. Ayo, siap. Ada berapa? Ada berapa gerak? Ji Kelkang. Kelkang, sekel mekangkang. Kelkang. Tublek. Apa, Bang? Tutu amblek. Blesek maksudnya. Yo, tuman. Turu karo mapan. Kowe iki aja ngono, Kang. Tuman. Aja banyolang ngono aku Mas Sarung kok. Yo. Kelkop. Sikil Sikil dipengkop. Tungan. Maju tangan. Turu karo mangan. Maju tangan. Petuk temen to. Ayo ngono. Sodok jotos, duantem, teu. Dun. Mudun. Siap. Tuntut Apa? ngentut. Ngentut. Ya, ayo aku tak sing rewangi sik. Iya. Kowe sik, aku sik. Aku ora iso nyanyi iki. Aku sik. Heeh. Ya, iki main do bubuk sik, ya. Ya to. Ya. Mas hap. Ayo, marep di, Mek. Marep di. Hap. Up. Malah laporan ta kuwi. Kene. Angel. Piye iki? Siapa Manut Mas Andes. Matuk. Ya. Ayo ngentut to. Wes, Bigson. Padake apa iso kembut-kembut Pripun Des, ambeien. Oh. Hembusan angin yang menyebabkan semaput. Yo, siapa Sapian iki piye? Si omong bayaran sapa, Des?
Kandhane Rasa kon go kedange, pempes kok rasa kedange. ngeyel. Apa? Des, mbok tenan balap dolin. Aku nek kon nyanyeni iki karo kon melu trimo melu. Tenan iki? Yakin? Ayo Sukinah ngangel kan. Jan mantap bodine sembelidet asik. Kene maju. Ora iso. Paling tuwek ngarep. Paling tua. Ada paling tua iso apa? Kowe kuwi wis anteng, Bu. Ya, Bu. Ya. Oh ya aku ki umur baling gak enom. Yuk, siap. Foto Mas, foto dia. Niki longkon niki. Tunjuk anak. Terus. Nah, mungkin diabdreke ge wedan-wedan tikus, Mas. Biasa. Yuk, siap, Mas. Yuk. Yuk. Tul jae najae catul jae di kuntul doke banyak doke bacul garis siji. Tul jae najae catul jae di kuntul doke banyak doke bacul garis siji. Abang-abang kepiro londo ngalor sithik kuburan main. Ayo kondo kopi wan lali selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira. Kami semua pada sore yang mulia ini terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Berikan tepuk tangan dulu. Sip. Piye, Met? Aman, Met? Oke, gantian kene, Met. Gantian, Met. Aku tak duit, aku wis diawe-awe duit. Tenan. Joget kon nyanyi ono napase pejuat no. Pripun? Kowe iki mah tukang parkir to ki. Kayak parkir apa piye? Aja njaluk kowe. Kayak. Ayo joget sendek. Mencolot. Joget. Mencolot ya. Iki malah. Ya
Ya. Sluku-sluku batok elo sira menyang Solo le oleh payung muda majendit lolobang wong mati ora obang yen obang medeni bocah yen urip oleh duwe sluku bape hodo bape do menyang Solo le oleh payung muda majendit lolobang wong mati ora obang yen obang medeni bocah yen urip oleh duwe yo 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 oleh payung motor majendit lolobang wong mati ora obang yen obang medeni bocah yen urip oleh duwe Allah keri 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 tak soko Allah keri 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 tak soko Allah keri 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 soko. Go Bapak Ibu bareng berdoa semoga Mas Andes bukan semaput. Amin. Allahumma amin. Ora kok kayane kok Bude pripun? penak melu kowe. Lah yo. Melu Andes ki ora aturan tetepan. Mungkin nek mulai kok singgat kok ya. Wis ngene ra dikai saweran. J. Wis tak melu mburi bae. Sayah tebrane. Kaya sidat kena pancing kae. Lah ya. Lah wong ditutke ndono malah mlayu Wonten dene. and gentlemen. Indung kepala jadi udik di sini mendung aksi apa pakai kerudung mata melirik hati kesandung Mata melirik kaki kesandung. Cah, do mumet orang ngetot ke Andes. Buyer. Malah begini robana. Dinding Pak dinding. Adro. Yo. Duduk semua. Lah, tak undang. Sidora. Yo. Ayo. Hadro. Yo. 1 2 3. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Mun. Kayak yo entran-entran apa tondes. Gue paling mulai terus jalo obat gue kok. Durasi des. Yuk lanjut, Cok. Ukti monggo kembali ke tempat masing-masing ukti. Nah, ini digamli ra Mas, monggo. Dang.
tukang kendangnya di Yo, ora. Biasanya balik dhewe ya, Ta. Bali dhewe kok dadak. Gue wayahe Bali ya Bali kok. Ora kemerungsung kok betang. Mbok nek lali alamate, Pak. Hai. Ada cadangan. Des, ini mau kamu tutup dulu atau lanjut langsung Des? Tidut. Ande semaput. Lanjut. Ya. Kayak hitung-hitung kok ya. Wah, hitung-hitung. Kudo. Budaya. Yo. Iya. Joko Nindra.
turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan. Fotoku masuk koran. Jangan dong, jangan menghisap sabu, menghisap sabu karangan lama. Jangan dong, jangan membaca lagu, membaca lagu larangan negara. Jan, Alhamdulillah, Jan bayang tenan ta, monggo Jan. menami wenten pamundutan napa panyuwunan monggo. Oke, barangkali iki ana apa to? Ana apa to? Hah? Piye? Niru, niru Mas Inggar. Ben dikei sumpel kupinge to. Oh. Apa nih? Kok nambahi? Kotake. Nek arep kaya aku ngene. Ngene. Nah, nyanyi yuk. Digoyang bareng Entertain Indonesia. Saja sih.
Ayo cok. Ades. Iya. Ya Allah. Yo, pipi, pipi. Iya iya. Yo. Yo. Ya. Kasih jalan. Kasih jalan ayo. Ayo kasih jalan. Buka lebar-lebar. Ayo cok. Ya. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum peniti wong manis anak rumahnya. Minta cium wong manis, minta dicium. Minta cium wong manis, minta dicium. Cium pipi wong manis, Jessi Ayo lanjutkan. Nonong sing nonong untuk baduke. Nonong sing ayu-ayu dhewe nononge nambahi manis dhewe nononge nambahi ayu dhewe dasar manis
Siap, siap bro. Pi, arep make up nang kene. Oh iya. Des, Andes, tok apake?
Apa kuwi muter-muter? Oh. Citra tuminda angkara kasakira Minta angkara kasariro pinaring tutira amri jenengane janmo datang cipta karya Eka, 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 ayo. Kretek, kretek, kretek. ngerintis rom. Orang titis gondang kaluko indah tumrap pati soko rame-rame ing isi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra monggo-monggo aja nganti nyeri suka-suka kanggo nglipur ati Budaya. Panitia, monggo buduko. monggo panitia Buduko, buduko, monggo buduko. Ya. Buduko. Oh, lho. Monggo buduko. Monggo nih. Kalih buduko monggo berdua. Dua. Mana Monggo. buduko? Ibuke ya. Ibuke dan buduko monggo ibu. Iya,
Mau dadi boleh. Ikut tadi ya juga boleh. Yo! Alon no alon. Mulai. Yo! Oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, Yo. Jan gending tenan. Mantap. Iya. Ayo Des. Yo, Andes. Lagu Citra Meminta Anggara Kasarira Winoreng Lutira Amri Jernani Janmo Datan Citra Karya. Ayo deh Salah men. Wale Oh ya Oh ya Oh ya Oh ya Alon Matur nuwun. Garami genti, gentenan, pawangnya sing maju. Lagu Citra Minta Angkara Kasarira Winareng Lutira Amri Jernani Janmo Datan Cipta Karya. Matur nuwun Ade. Mari. Matur nuwun. Terima